anu karo Mbak Markus ya, Mbak. Seneng kan? Nggih, seneng Bapak. Seneng tenane kok kaya piye ora ikhlas atimu karo lambemu ora apa Tenan aku seneng tenan lho. tenan nek umpamane aku lara kowe ya gelem umpamane aku lara kesel mbok pijeti gelem Gelem mijeti. alah tenan Tenan. lan nek aku lara weteng kowe ya gelem kok pijeti ngono apa Anu cengel. wong sing lara wetenge kok sing pijeti cengel Wis kerja bubune. sing kesel pupuku Nggih, kula keroki nggih, gegere. kok dikeroki lho dipijet wae Jumpa aku tom-tomen. kok bisa tam-tamen iki apa aku medeni ngono apa piye Ora. lha nek aku anyang-anyangen Tak go ning dokter. Mesti nawari kula kuliah dokter. Sakit. apa duwe duit kok gawe ning dokter ki Enak. Waduh. tenan aku kok mbok goncengke sepeda motor Gak no. lha apa Yo becak kira kok mesra. Waduh. oh yo aku pengen nek goncengan iso ngene Nah, ora iso. ora iso numpak motor Iso. wah mosok yo sing lara aku sing goncengke aku Yo piye malah apik ngono jane. Engko aku komburi. oh Kamu ngamplok ngono. Nggih ngetapel. Apa? dadi kaya lambatan apa gedene sakmono Piye? tes pundi Nggih ribet. Lho kuwi karo 400 piye? Kula kurang tresno piye Aku seneng mbak anggere iki. Tenan. lho nek seneng ki ungkapkan dengan apa ngono lho kata-kata utawa nyanyi utawa apa syair ngono lho diungkapke ngono lho Lho. Wis diurak masih lho ngono. piye ta Ya, seneng tenan lah. Saya nggih ya nyanyi ya cuma pergi.
Mbak Tessa.